napa? Oh. Nggih. Sedulurku Sedulurku piyayi telinga sedulurku piyayi ndringo sedulurku mergane grapyak tur semana piyayine grapak lan semana yen mesem tan juare wah yen mesem ora jileh ya nggih mugi-mugi tansah bagya salam Nggih si sedeman katur lajeng pun aturaken pamrih saking ing Hamek Ugati. Sesi Deman. Luweh becik patenan timbang pisan. Samudra
apane? Joget tamu ki lho. Uget-uget. Heeh. Iya, Bisa jenenge kok uget-uget kok. pedat dhewe. Pak De. Iya. Ya lho aku pengen ngerti HE-ne Pak Lurah kaya ngopo. Oh nggih. Pak Lurah, mbok menawi kepareng kula nyuwun HE-nipun panjenengan. HE ngaten nggih, Senggakan Pak. Pak Lurah. Dangtak kublak tuntak. Pun Ngaten. mboten Oh mboten. HE-ne Pak Parmo. Oh iya, heeh. HE-ne Pak Parmo. Oke. Kados menapa Kados HE-nipun Pak menapa? Parmo? Pak Parmo kula nyuwun HE-nipun panjenengan. HE ngaten nggih, Pak. Dantak-dantak kublak tuntak. HE. Piye? Pak Parmo HE ngaten ibu ngaten. Ya ngono lho, Pak. Oh iya. Ngono kok Ngono, Bu. iso. HE ini mantep. Ibu Ibu HE-nipun. HE. HE. HE Bu. Nyuwun HE-nipun nggih, Bu. HE. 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 Pak Parmo terus ngendikan, "Koyo jek jos." HE sih. HE. Gur sak HE marem ning ati. Mung HE. Matur nuwun Ibu. Kula lajengaken nggih. Kula tak medun melih. Ya. Pun lajengaken sabibar sesideman adicara kalajengaken. Sampun nggih. Nyuwun pamit. Pamit nyanti. Ngisor to kok iso. Aku arep mulih. Kula mriki riyen nggih. Durung wayahe mulih kok pamit. Kok ora digondeli ya? Ora lek ngono lho. Arep gondeli ki ling. Gondeli yang kosek apa piye ngono kan yo urung bar kok ya. Lah iya. Teko ndi? Teko ndringo. Cakepane urip. Ah, Aku lali kata-katane. ah iya. Urip ana kutha Gedhe. Wis kulino karo Mas Arif to kok apal men. Sampun kula kali Lah iya. Mas Arif niku sampun Karo jogetane kok iso. sahabat. Iso klop men iki lho. Nggih, pun sahabat kanca kentel. Wit, wis suwe iki. Nggih pun kanca sawetawis kanca kentel. Kanca Saking kentel. kentele kaya Iya. umbel. Sampun mriko nggih. Iya, heeh. Nyuwun izin badhe mriko riyen nggih Pak Heeh. Parmo dipun lajengaken Ora rarane adicara digondeli. Mas Tri Iya. nggih Pak Ibu. Yo Bali. Bali. Ning Ayo tak papan. gandeng. Ya. Awake dhewe mlaku ngene iki kok. Jan. Kaya apa? Ya padha kaya Mas Tri. Heeh. Pamane ditekoki Pak Parmo. Iya. Arek ning ndi to, Kak? Nggih, Heeh. badhe nyuntikke Pak D. Aku ngoten ya. Serasi awake dhewe iki kudu rukun kok. Kok terus Padha. apa aku lara-laranen kok iki. Yo kan check up kesehatan itu penting. Oh iya. Kesehatan kudu dijaga.